teng Bapakku nggih. Nggih. Kita namung angin kula matur ngaten menika. Lajeng kula kenalaken rumiyin endi Andi nggih. Pun mriki Pak Dik. Nggih, sampun ngasta. Lajeng ingkang nomer 3 nggih Dik Intan menika. Ingkang mangke badhe kalian Mas Gagal. Lajeng menika rayi kula ingkang lajeng lajeng menika lajeng widodo nggih ndi nggih. Nomer 3. Nah, ingkang rayi kula menika sebelahipun Dik Ren menika Pak D. Pak D Mas kula masipun Ibu-ibun, Pak Sri Mulyani, Mas Ibon, Mas Kandung. Lah menika nggih Mas Ibon, Pak Firman. Sedaya sampun purna, Pak Bu. Balungan kuwet-kuwet. Sampun wis pensiunan kabeh. Lajeng sanesipun janipun nasi kathah ning wekdal menika kok dereng rawuh. Dereng rawuh. Pak Yeah. Anu perso nggih Pak Bu nggih. Nggih. Jenengan napa? Pak Pai. Ya menika rekam tamu ngaten perkenalan keluarga.